Erlangga Audio. Iya, luar biasa. Dewi Media Production. Aceng ini di sini juga oke. Yuk, kita goyang lagi. Ayo. Ayo semangat bocah bapak, ayo semangat yo. Nah, semangat ayo ngadeg to. Iki dangdut ora tak sira kok do lungguh iki piye to yo, ya Allah. Ayo. Ayo. Kesel Gus. Ora iso. Ya wis. Ora ono digoleki kok yo. Ayo eman-eman yo. Ayo. Wong ngene. Ayo. Pokoknya ditata sih. Pokoknya ajak nang gone. Iya. Ajak pas sini ya. Buat IPJ bersatu ya, selamat malam.